rame bakar-bakaran nih. Rame. Ini sik rung bakar. Belum bakar buburunya, belum bakar. Tuh sana, full lautan manusianya, full. Koncoku jek padha ngumbahi. Ngumbahi apa kuwi jenenge sayur. Sayur mayur. Ini bakar jagung, bakar telo, bakar. Penting hati ini nggak kebakar. Rame. Sebelahku wong Nepal, wong Cina, wong Black Mamba, campur-campur segala macam ada. Kono yo enek. Jenru rame ini nang tempat bakaran ki panas payungan iki. Kabeh oke sing payungan nyewa. Nyewa payung yang kuning-kuning ku nyewa payung ki, payung sendiri enggak pakai nyewa iki. Seru pokoknya. Ih buri ki enek game kayak grupane wong Filipin main game. Ada main game. Main game. Wih. Apiku. Kece arepe. Searepe godhok ulup cah iki, arepe gawe urap-urap. Urap-urap bakar apa ne? Lah piye to mblek kowe iki? Omprenya lali nggowo rene mawone selak urip buram-buram. Ya ngono guys, keseruan kita bakar-bakaran. Iya toh, cuaca panas. Penting atine tidak panas.